Takdir ing kumandhang takbir. Swara takbir wiwit mau ngelingake yen esuk iki dina riyaya wis tekan wancine. Aku isih ngringkel aras-arasen tangi, ora merga durung duwe klambi anyar kanggo badan utawa kesel kakean gawean. Wiwit mau bengi, aku bingung nata ati. Sakwise wingi sore Kang Sariman kandha yen bar badha iki arep nglamar aku lan bakal ngajak omah-omah sadurunge entek sasi Sawal. Ora merga aku durung percaya marang tresnane sing wis luwih 2 taun iki ngisi atiku. Nanging isih ana bab kang nganti wektu iki durung bisa nampa, yaiku aku kudu bebrayan ana panggonan kang adoh banget karo papan uripku saiki. Amarga Kang Sariman wis entuk SK minangka pegawai negeri Dinas Koperasi ing Laladan Papua. Yen aku nampa panglamare ateges aku kudu pisah karo bapa ibuku, sanak sedulur lan kabeh kadang kang tak tresnani. Nanging yen aku ora nampa, aku bakal kelangan katresnan sing wis ngrembaka saka sawijining priya kang duweni tresna suci, sabar lan sarwa prasaja bisa kanggo imam ing bebrayan. Sri, wis padhang lho, Nduk. Jenggirat. Aku age-age nglempit kemulku. Aja nganti ibu pirsa yen wiwit mau jane aku wis melek. Bapak wis wungu, Bu. Kowe iki takon apa nambuh? Ibu ngendika karo njiwit pipiku. Merga pitakonku aneh. Awit mokal ing wayah kang wigati mangkene bapak durung wungu. Lah wong saben dinane wae bapak iku minangka takmir masjid malah ngrangkep muazin. Kang mesti wae paling gasik anggone wungu. Sak perlu ngelingake wong-wong ben padha salat subuh. Malah kepara suarane bapak yen pinuju adzan dadi idolane para ibu ing kampungku. Jarene suarane bapak bening tur bisa ngrasuk ing ati. Pono ndang bak adus, bocah prawan kok wis biar durung adus, mengko ditampik Joko bagus. Panggodane ibu karo ubek nata kupat lan opor ning meja makan. Ditampik Joko bagus rapopo, angger lamarane Kang Sariman ditampa. Wangsulanku waton kumecap. Dumadakan atiku nratap. Ibu uga banjur leren nanggone tumandang gawe. Netrane tajem mreksani aku. Tak tumungkolake raiku. Awakku ndredeg anyep kabeh. Aja guyon lho, Nduk. Pangucapmu mau bener. Arep kumecap aku ora bisa. Arep ora wangsulan, aku sumelang diarani bocah ora duwe tata krama. Sidane aku mung deprok ana amben sanding lawang pawon karo ngekep anduk. Preksa kahananku, ibuku saya tuwuh adreng anggone ngenteni wangsulanku. Mula kanthi asih aku dikekep ana dadane. Sirahku diarasi lan sakwise sawetara aku nata ambegan tak wanek-wanekake wangsulan. Aku ora guyon kok, Bu. Meneng sedhela. Aku bingung. Wedi yen bapakmu rasa rujuk. Aku mung gedhek.
Jalaran aku ngerti Bapak mesti ngarujuki yen aku dadi sisihane Kang Sariman. Awit Bapak wis tau ngendika yen seneng marang pepujaning atiku kuwi amarga trapsilane kang luhur. Sidane esuk kuwi kabeh tak critakake marang ibu. Apa kang jalari aku bingung kepriye anggonku kudu milih antarane tresna keluarga lan tresna marang Kang Sariman. Mbok menawa ibu go bingung bareng krungu ceritaku yen papan anggone golek pangan calon bojoku kuwi adoh. Mula ibu uga mung meneng unjal ambegan lan saya kenceng anggone ngruket awakku. Kok malah durung padha dandan ki kepriye? Ora arep salat Id. Bapak sing wis jumeneng ana pojok amben ora sida nerusake ngendika. Bareng diwaspadakake yen aku karo ibu kok padha meneng kaya tugu sajak ana kang wigati. Ini Pak, ibu miwiti ngendika karo nggeret bapak diaturi lenggah ana sandingku. Anakmu wadon iki lagi bingung. Bareng wadul marang aku, sidane aku malah melu-melu bingung. Mbok sing cetha to Bu, yen ngono kuwi mengko aku uga melu bingung. Apa tumon sak omah wong telu kabeh bingung. Sik to Pak, aku tak cerita. Panjenengan ora usah nyelani, mundhak kabeh bingung tenan. Nalika ibu ngendika, eluhku ora tak rasa wis dleweran nelesi pipiku. Apa maneh bareng ibu ngendika yen sejatine abot tenan kudu pisah karo aku sing dianggep sing araning sigaraning nyawa. Bapak sing tak kira luwih tatak ora bisa ngumpetake kagete. Uga senajan aku mung bisa ngrasakake astane kenceng banget anggone nggegem tanganku. Nanging bapak iku waskita ing penggalih lan wikan ing pamilih. Mula senajan embuh isen-isene ati, alon-alon tanganku diculke. Banjur ngendika lirih. Yen aku nuruti ati, tenane aku uga melu bingung. Ananging jer minangka titah lumrah, awake dhewe mung saderma nampa kersane sing kuwasa. Yen ngono, bapak ora sedih pisah karo anak. Ibu nyela sajak ora sabar. Ngendi ana wong pisah karo anak wadon siji kok ora susah to Bu? Sing tak karepake aku lan kowe aja mung nuruti gronjaling ati. Ananging kudu eling yen anak kuwi mung titipan. Kita ora wenang duweni. Saiki kabeh balekno marang kersane sing kagungan. Jalaran apa kang apik tumrap awake dhewe durung mesti apik munggo pangeran. Ibu mbok menawa wis rada bisa nampa menyang ngendi ancas ngendikane bapak. Semono uga atiku saya temata. Wong telu mung tumungkul meneng, rembugan karo atine dhewe-dhewe. Kahanan sepi mau krasa ngrujit pangrasa. Swara takbir isih keprungu nambahi nglangut anggonku nyendhekake ati rumangsa cilik banget. Aku yen ketanding agunge pangeran satuhu. Sawise ngucap istighfar, bapak kanthi asih ngelus sirahku, banjur nerusake pangandikane. Sri, kowe sing bakal nglakoni. Mula tampingen atimu lan nyuwunna marang Gusti Allah.
Aja dituruti ati kang peteng, ananging tanduren anteping keyakinan yen sing gawe urip ora bakal negakake marang umate. Kalebu kita iki. Aku lan ibumu mung tutwuri handayani. Wis, saiki ayo padha tata-tata mangkat salat. Terus badan kaya adat sabene. Yen wis tumata lan mantep, enggal wangsulana apa kang dadi pitakon atimu lan atine bapak ibumu. Tekan lapangan wis akeh umat Islam padha ngumandangake takbir, ngagungake asma Gusti sing kagungan jagat lan pepesten. Uga padha asok syukur sakwise poso sesasi. Embuh amarga kusuk lan pasrah sing wutuh utawa amarga khotbah Haji Raihan sing nanjem ati bab gedene katresnane Allah marang umat kang takwa. Tangeh bisa ketanding tresnane jalma menungsa. Aku rumangsa entuk pepadang. Wis tukul anteping batin. Aku kudu bisa nampa takdir yen wis pesti jodohku kang sariman. Ora ateges aku ora tresna wong tuwa, nanging merga aku tresna marang sing kuwasa lan percaya paugerane agama. Khotbah wis rampung. Baskara sumelet sumunar ngilangi kekes ati sing meh sewengi natas njiret atiku. Aku ngerti saka pojok mripat ibu sing lagi nglempit rukuh ana sandingku makaping-kaping mriksani aku sajak golek wangsulan ana raiku. Nalika aku mesem, ibu sajak kaget ananging etok-etok nyawang seje nggon. Aku ngampet guyu. Metu saka lapangan, kabeh padha salaman, andum pangapura lan donga. Lan nalika ora sengaja, aku tempuk panyawang karo Kang Sariman. Joko ireng manis tangga desa. Atiku trataban, nanging wis ora bingung. Dumadakan ing panyawangku dheweke katon gagah. Ora ana sing nandingi baguse ning lapangan iki. Kaya-kaya aku kepengin bengok sora nyeluk dheweke. Ngabarake yen aku wis mantep. Aweh wangsulan. Kabeh tak simpen ing ati. Ananging wit munggur sing kukuh ing pojok lapangan kaya-kaya wis ngerti yen aku Sri Wening Halimah binti Muhdawami saguh lan mantep sesulih Nyonyah Sariman anggota Dharma Wanita Dinas Koperasi senajan kudu lunga tekan Papua. Endah temen katresnan yen linambaran iman. Cutel.